Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Sanes mugi-mugi anjen kita sami akan pengaosan sedaya ingkang terlibat wonten ing penyelenggaraan pengaosan menika, mugi-mugi dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anjen kita sami ngaos sesarengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kapengker sampun dipun bahas masalah tanda-tandane ngamal niki ditampa. Tanda-tandane ngamal niki ditampa niku lek kula panjenengan lajeng dipun lali dhateng wujude ngamal niku. Mboten kok lali gak nglakoni ngamal. Wis sok salah tatrapan lho iki. Buat ngelali ngelakoni ning ngamale tetep dilakoni, atine lali dhateng ngamale niku tegese
pun ilang sangka hitungane ati krana pun dipundhut Allah. Nek iki urung dipundhut berarti sik ketok. Sik ketok. Nah, di antarane efek niku pantulan saking diterima ning amal. Niku biasane wonten pengertosan-pengertosan enggal. Wonten semacam lintasan-lintasan positif. Kayak mungkin bahasane wong ahli ilmu jiwa intuisi, ilham. Dari labete ngamal ditampa niku wonten semacam pantulan-pantulan positif sing dirasa teng jero ati. Sing niku mungkin merembet ugi tenggene lakon tumindak kula panjenengan sateruse dumateng kesaenan-kesaenan. Jadi lek sing kemerentek teng manah niku mun kerentek sing sae. Lek puteran-puteran akal niki berputar-putar yang baik. Lek lintasan-lintasan sing nemplek teng ati teng pikiran niki panjen pun pituduhe Allah. Niku mungkin medali dadi tumindak nggih tumindak sing sae. Lan niku kadang-kadang tidak terpikir dengan begitu berat ning otomatis. Upama piyambake pas dadi pemimpin lek mutusno ya ora, ngoten niku yane niku ya sing barokah, orane ya ora sing barokah. Upama nek dadi bojo ngoten upamane ngurusi anak macam-macam anake takok Pak kula niki penake dos pundi ngoten-ngoten. Wis ngene ae niku nggih. Benalah ngene ae niku ngene ae sing nggawa barokah. Karena niku salah setunggalipun labet saking amal soleh. Ngamal kesaenan sing pun ditampi dening Allah. Terus perjalanan kerohanian sampai ditampa ning ngamal. Niku sak terusipun sejatosipun manut dhateng dumugine lintasan-lintasan nurani neati. Nurani niku basa Arab nuroniyun. Nuroniyun niku bangsa cahaya. Bangsa pepadang sing madangi teng ati, njur ati niki secara otomatis mesti ndelok sing luwih apik, ndelok sing luwih sempurna, ndelok sing luwih agung, ndelok ngoten niku mesti. Mboten mundak cilik sing didelok. Ati niku lek padang niku mesti melek sing luwih. Ora beda nuwun sewu soal informasi mawon. Yang desa niku nganggo klambi lungset ngoten mboten masalah. Mereka secara kebiasaan mata mereka tidak pernah melihat yang lebih dari ini. Tapi nek wis duwe TV ngoten mulai delok. Oh, enek gambar melintas teng TV pas delok. Iki klambi model apik. Engko enek napa penyiar TV niku Ramadan kok saiki dukudune kok apik. Niku malah kepinginane pengen sing luwih apik, ora mung kudung sing biasa tak nggo, pengen kudung sing luwih apik. Begitu pula amal. Amal niku lek ditampa mangke enten padange ati niku ndudune enten ngamal sing luwih apik neh. Terus peningkatan terus menerus terhadap amal kesaenan ingkang badhe dipun aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antarane napa? Cara sing iso nyebabne dumugine lintasan-lintasan positif, lintasan sae. Muncule nurani sing iso nukul ning amal saleh. Niku nomor setunggal di antarasipun mujalah satu suyuk. Nek sing dipuji pujian wong kang saleh kumpulono. Nah, karena kumpul wong saleh niku terus enten letupan pantulan. Jadi enten hadis Rasulullah dawaken al muslimu mir'atul muslim. Enten sing al mukminu mir'atul mukmin. Wong mukmin kuwi dadi kaca cermine wong mukmin. Sing siji nggawa iman, sijine padang, maka padang iki kaya kaca ngilon. Dadi pantul memantul, akhire nuwuke padang sing luwih gedhe malih. Bahasane sing teknik niku namanya reflektor. Reflektor. Nek padange dop niku jane namung pinten ya. Padange dop lampu niku. Tapi krana kiwa tengen lampu niku enten rasa.
Enten rasa niku dene nyentol niku padang banget. Nah, sami iki kalih tiyang sing asale imane tipis, imane cilik niku cara lampu mendrit. Tapi wong sing diadepi niku kiai sing atine saleh tenan, niku bar madhep imane mudak padang. Sehingga greget untuk nindakno sing luwih apik niku langkung kathah malih. Jadi barang sing apik-apik dadi ketok kabeh. Sing asale ora kepetung dadi kepetung. Sing asale kliwatan gak pengen nglakoni, malah pengen nglakoni. Nah niku jenenge napa? Waridat. Lintasan-lintasan nurani sing muncul saking ketemu guru, ketemu wong saleh. Nek sing diwujud ujian termasuk tambu ati napa wong kang saleh kumpulono. Nomor kalih termasuk dugine waridat niku waridat nurani, nur yati niku krana labet saking amal soleh lahir. Niku nggih teng jero niki enten semacam kepuasan-kepuasan. Enten semacam getaran-getaran kerohanian. Ngoten. Sing jelas niku minangka hibatun robbaniyah. Niku peparing langsung saking Allah. Sing badhe nuntun saterusipun dhateng perjalananipun tiyang mukmin. Ngoten. Wonten ing surat Muhammad ayat 17 Allah ndawuhaken walladzina ihtadau zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wong-wong sing padha oleh pituduh tegese atine wis mulai padhang. Iku zada tambah-tambah ing wong sing oleh pituduh. Apane hudan pituduh? Wong nek wis oleh pituduh niku ora kok mundak mendrik, tambah gedhe, tambah gedhe, tambah gedhe. Nah, mungkin itu sama jajal. Jenengan di teng ruangan iki lampune peteng dedeg. Sing gawa korek wong siji. Mun padang. Wong siji lho mun padang. Niku lek kabeh nggawa korek terus diurupno kabeh, mundak padang. Mundak padang. Wonten malih walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Surat Al-Ankabut. Sapa wonge sing padha mujahadah. Mujahadah niku nggih. Niku sampai dik wingi niku sing sampai ngempet nglalekno ngamal bareng nek gak dimujahadahi lah mboten saged. Mujahadah niku nglatih hati. Fina ing dalam ingsun Allah. Sapa sing nglatih atine ngleboni aku, dalam ngleboni rahmatku sampai iso ngilangno rasane atine ndeke. Kejaba mung rasane ngarepku mesti lanahdiyannahum subulana. Bakal tak paringi pituduh subulana ing pira-pira dalan. Mboten namung dalan sitok, pira-pira dalan. Nah, pira-pira dalan iki berarti kan sak tiba-tibane dalan. Mlebu ning gang iki ya tok ana, gang kene ya tok ana, gang ana tok ana. Dadi mlebu ning pasar ya tok Gusti Allah, mlebu teng sawah tok Gusti Allah, mlebu teng toko tok Gusti Allah. Mlebu teng pundi mawon tok Gusti Allah. Niki jenenge subul. Subul. Ngoten. Enten malih hadis Rasulullah dawuhaken masalul iman. Masalul iman fihi kama salil baqlah yamudduhal ma'ut thayyib. Contone iman sing iman niku pun padhang teng jero ati. Iman niku pun padhang teng jero ati. Terus mari ngono diwujudno ing dalam bentuk amal sing saleh. Terus ijek ditambahi eling Allah zikir terus menerus. Niku dicontokne kaya dene kangkung lah ngoten. Kaya kangkung sing angger kesokan banyu sing apik modote gelis. Subur. Jadi bibit iman sing wonten jero ati terus sampean tukulno dadi godhong-godhongan amal saleh niku lek disiram nganggo banyu zikir sing apik niku modote gelis. Modote gelis. Tapi lek kok terus dateng ngoten ya mungkret. Mungkret. Nggih. Niki napa gambaran-gambaran ya, gambaran-gambaran munculnya keapian. Kados ada sing takok napa nggih saged to, mosok kumpul wong saleh ngoten mawon kok iso nukulno kemampuan saya iso. Ora usah sing bangsa kerohani setata lahir manupun kathah buktine kok.
Sampai dicontohkan Rasulullah, masalul jalisi shalih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Perumpamaan padane sipate wong sing kekancan lungguh wong sing saleh karo kekancan lungguh sing jahat. Niku perbedaane kaya perbedaane wong sing dodol lenga wangi karo wong sing ngubupi ubupan pandhe lho. Sing ngebuli areng niku. Niku nate ngertos ngubupi pandhe niku. Yo ngobong pacul ngobong wesi niku lak diubupi niku. Nah, sampeyan jejer lungguh bakul lenga wangi. Karo jejer lungguh bukan ngobupi pandhe niku. Padha banget kacake. Ambune wis beda, akibat-akibate beda. Nek hamilul miski, wong sing nggawa lenga minyak wangi niku mungkin piyambake mengke nulari napa ndelewere lenga utawa klambine kono nganggo lenga kesrodok kakean niku sampean nemplek ngoten tok klambi sampean katut wangi sampean pisah mengke ijik mambu wangi ngoten lho nggih. Upama ora sampe tingkat ketemplekan lenga wangi minimal irungmu ning kono kuwi mambu wangi. Irungmu tok ku mambu wangi senajan kowe lek bar wis gak mambune, tapi pas ning kono wis mambu wangi. Ngoten. Ana kalane mungkin karena ada kecocokan lalu kamu bisa tukar menukar. Ketepaan sampean wong alim, ya kanca sampean wong sugih. Nah, positif ngalim sampean dijuguk karo wong kanca sampean sing sugih, positif sugih kanca sampean dijuguk sampean sing alim. Iki dol tinuku kaapian. Yo, dol tinuku kaapian. Utawa nggih paling boten katut lah. Katut mambu wangi. Lha wong sing ngubuk niku resikone iso-iso kecipratan pletikane geni sampean kobong. Umpama ora sampe kobong mulat-mulat ya sarunge bolong-bolong. Nggih. Utawa resiko paling rendah sampean keplekikan buleke. Mboten buleken kula ngadoh alah mambune apeke wonge iku kecute ra karuan. Mesti drama sak nggih. Drama gitu, drama keringetan drodos, mesti niku ambune mboten enak. Penyawang ya ora enak, pangambu ya ora enak pun mboten penak kabeh. Duwe kanca kok kanca tukang miso. Niku senajan sampean gak katut ketularan miso, kuping sampean krungu pisuan iku ya ora enak. Nggih ta? Betul lek sampean melok hadroan, melok selawatan sehari lho. Muhibin napa-napa. Ya sak ndandakne masa sampean gak iso nabuh terbang iki krungu selawate tok niku wis ayem. Ya lho nggih. Ayem lho timbang krungu wong tukaran ayo krungu hadroan. Ngoten. Niku nur namanya, nur warid. Mesti muncul ada semacam semangat baru. Ada muncul semacam greget kerentek baru untuk pengen nindakno sing apik-apik. Apapun bentuknya. Walaupun itu kebaikan itu kecil, sepele, tapi tetap ada semangat muncul keapian. Niku sedaya niku namine warid. Warid. Jawabipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang gegayutan kalih soal warid menika ndawaken ngeten. Innama aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Innama aurada angin pestine nekaaken sapa Allah alaika ing atase sira nekakno alwarida ing perkara kang teka krentek sing ana ning ati sing apik. Oleh nekakno krentek warid ning gone awakmu mang alasane litaku. Nah, supaya ana sapa sira bi kelawan warid. Litakuna supaya ana sapa sira bihi kelawan warid alaihi ing ngatasé pituduhe Allah iku warid dan bisa tumeka sedosoaning Allah. Jadi anane Allah nekakno warid ning atimu iku tujuane supaya
sang warit sing ditekano awakmu kuwi engko mbok nggo sowan Gusti Allah ngoten. Aja kuwi ketekan warit malah inggan-inggun sibuk ngurusi warite. Asale ngamal saleh terus mandi. Nambani wong idune payu. Wah, terus ngono salaman tembak 50.000. Terus sampai digawe uyah sithik-sithik ngono wis. Nek wong dodolan angel ya kok nyebarno ning tanahe payu. Jur dhek oleh persen 5 juta. Wah. Niku mengke lek gak ngerti niku warit niku. Muncul semacam hal-hal sing pengati sampean moro ngerti oh iki carane payu kudu diwacana ngene lho sampean wacana tenan mandi wong niku kene Allah lho niku warit sing teka model ngoten niku mboten dikengken gunakne supaya ninggal Allah mboten malah warit ditekakne kuwi supaya awakmu litakuna supaya awakmu nggawa warit kuwi dienggo sowan marang Allah. Pun al-waridu utahe sing diarani warit iku ibaratun tetembungan. Warit iki jane men istilah. Wong omong warit. Ngomong napa to warit niku jane. Kok enek istilah warit. Warit niku istilah tembung amma tentang barang. Yaridu kang tumeka kang terlintas apa ma alal qalbi ngatasi hati. Konkrete napa konkrete? Pertelane napa? Bayane minal ma'arifi nyatane pira-pira kemarifatan. Pira-pira pengenalan baru ar-rabbaniyati kang bangsa pangeran. Sing sampean asale ublek-utek sing sampean urusi niku sebab akibat bangsa wadah. Niku kali Allah Ta'ala sampean diduduhi sing ora wadah. Moro-moro enten kak ngoten niku paham. Oh, kira-kira minimal ngoten. Enek unen-unen disilik sing jero atine. Kira-kira sawah iki lek tak tanduri. Pandan ngono kira-kira untung. Padahal liyane kuwabe sing ditanduri niku pare sing ditanduri niku malah nandur pandan. Kadang-kadang niku mboten kena dibantah. Saking jelasé warit niku sampai ditolak gak bisa. Pokoknya kudu ditandur pandane. Ditandur tenan. Tibake bar niku desa mriku akeh pengrajin kloso sing butuh pandan. Lho ngoten niku saged. Nah, niki sing nganti sakniki digoleki wong niku lak niki. Bisa bedek sak durunge terjadi. Lah niku sing dipingini terus niku ne. Dan iki kabeh nandur semangka, bangsa panen semangka murah kabeh. Nah, nalika kabeh nandur semangka, dia dapat parit sing ora semangka. Nandur laos. Tenan tanduri laos lah. Kabeh panene semangka ndek laos dhewe dadi larang. Lah bangsa ngoten wong niku biasane kecoba niki terus akhirnya wiridane sregep tapi sregepe wiridan itu dienggo ngawetno warit padahal tujuannya jane ora niku warit niku tinggi semacam pendorong minimal kowe bendang sadar tiba-tiba durung teko ngoten lho. Oh, iki sik tok Mojo Agung to. Ngoten. Dadi diduduhi Mojo Agung perkara ning Surabaya. Diduduhi Mojo Agung ora kok terus kowe kon medun ning Mojo Agung. Mung diduduhi Mojo Agung kowe ben semangat ndang lunga terus rono. Mergo kowe ngerti lek iki Mojo Agung duduk Surabaya. Ngoten lho maknane iki. Utawa diduduhi enek pom bensin. Iku maknane kowe dikongkon njukuk pom bensin kuwi kon njukuk bensine dienggo sanga budal ning Surabaya. Dadi lek ning pinggir dalan ana tulisan kode rambu-rambu enek kaya gambar
Sebagian enten olere nek congore nika, enten cucuke nika rambu bahwa akan ada pompa bensin. Iku ora kok terus sampean terus kon medun kon delok iki gambar apa ya. Mboten niku maksudnya. Sampeyan dituki gambar rambu-rambu niku kon siap-siap sak teruse. Perjalanan menuju Allah sak teruse. Supaya awakmu iso wari dan alaihi. Supaya kamu bisa datang kepada Allah. Jangan sebaliknya. Jangan setelah diberi warid malah ora teko ning Allah malah kebulet-bulet ngurusi warid. Dan ibarat ipong wah Blitar arep ning Jember liwat Dampit. Bisa munggah gunung to mriko wakeh bocah wedok-wedok ayu-ayu nawakne buah. Niku warit ya, warit perjalanan. Sing teko teng kendaraan sampean. Niku mboten kok dikongkon medun ya, sampean kok medun. Terus kenalan karo bakul buah. Sakhire tok-tok mampir ning omahe njaluk disuguhi, sesuai terus kepencet, sesuai ngurusi kono, sesuai sampai rabi, sesuai duwe anak. Ora sida tok Jember. Ya ta? Nggih, gangguan. Tapi apa terus dibuat mboten mau niku kiriman ning Allah. Mboten. Jadi warid niku sesuatu pengenalan-pengenalan baru yang datangnya dari Allah. Pengenalan-pengenalan baru dari Allah. Bentuknya bisa berupa pengetahuan ketuhanan. Bisa berupa al-lataifur rohaniyah. Bisa berupa bentuk kelembutan-kelembutan rohani. Lintasan-lintasan lembut. Yang bisa merubah suasana batin panjenengan. Ini dia warid. Nek rasa mak selem. Iki omone slem ngono. Slem iku piye? Wis pokoke slem. Nek gak muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, gak ana apa-apa bangsa muni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada getaran-getaran sing bangsa rohani. Sing kuwi sakjane tak kena diomong. Iso ngomong ini slem ser. Nah, tujuane napa to niku ya? Kok Allah Ta'ala itu lek enek wong ngamal sing ditampa. Ini bahasane kan dari bermula dari ngamal ditampa. Ngamal itu lek ditampa. Niku teng jero ati mesti enten labet-labet. Enten labet-labet, enten pengaruh-pengaruh lintasan-lintasan rohani. Nggih, mungkin berupa pengetahuan, kesadaran, informasi, mungkin berupa rasa lataif. Lataif rohani, getaran-getaran. Lek sing nun sewu niki kula rada menggok sithik sing diterangne teng ngene. Kitab cilik. Namanya tapi lek krungu koyo kitab gedhe. Qatrul Wais. Qatrul Wais niku enten latifah lataif nggih. Enten latifatul qalbi, enten latifah. Ya latifah niku sing insyaallah sing derek Thariqah Naqsabandi apa Qadiriyah niku dijelasne. Ya, tapi tengeri kula cuplek mawon ada lato. Mungkin pas la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku mara-mara teng kados teng dodo, koyoke nggone niku teng dodo. Niku koyo enek niku koyo muni. Kayak muni mbah muni apa, tapi sing gak paham jane, tapi ana rasa sing yes piye ngono. Kadang-kadang niku rada mengiwa, rada kadang teng bathuk mriki. Kadang itu ada sekejur tubuh terasa adem, selem, kadang-kadang panas. Macam-macam warid itu nek sing berupa lataif lho. Enten sing berupa ma'arif, pengenalan-pengenalan. Moro-moro niku ada lintasan. Loh, mathuke dingenekno. Nah, sasaran ma'arif itu apa? Gak mesti, ora kok mesti ma'arif itu harus berupa sesuatu sing bab hukum, bab ini kadang-kadang ma'arif pengenalan yang diberikan Allah itu bukan bab hukum, kadang bab obat. Kadang bab tanduran. Mboten mesti. Sak kersane Gusti Allah to. Ngono iku sing ngirimi kok. Dadi mboten kena dijaluk. Mulane mungkin wiridane padha, amale padha. Wektune leh amalan padha, bahkan mungkin jamaah bareng tahlilan. Itu warid yang diterima satu dengan yang lain enggak sama. Mboten ora kena dijaluk. Gusti, kula nyuwun warid kados sing nika gak kena. Walaupun loh, lah sami iya padha nek gak padha. Sami
jenengan tindak keng Blitar dateng Malang. Bisa sing sampean tumpaki sami. Tapi lintasan sing teko jam sing sami niku ternyata bakule sing teko gak padha. Lho, bakule sing dhewe ayu kok sing iki elek. Niku sama tenan nggih. Terus enek teng terminal sing tawa-tawa barang-barang niku lho dik wingi bocah cilik. Iki malah wong tuwa. Padahal terminale padha. Sampeyan mengadakan perjalanan rohani juga sama mungkin. Terminalnya yang dideki padha. Kendaraan sing ditumpaki padha, la ilaha illallah. Bahkan perusahaan bis sing ditumpaki padha. Perusahaan bis menuju kepada Allah niku enten sing mereke Sadilia, enten sing mereke Qadiriyah. Ini cara bis ngono ya. Menapa Sri Lestari, Harapan Jaya, Mandala, bangsane ngoten niku tapi ya bis kabeh kuwi. Iku bis kabeh ngoten. Senajan sami bis sing sampean tumpaki padha Harapan Jayane utawa padha Sri Lestarine utawa padha mereke padha Hondane, padha Yamahane utawa padha Mersine, padha dalan sing diliwati padha, terminal sing diendeki padha, tapi peristiwa yang diliwati mungkin enggak sama. Sing liwat sing diingi enek tabrakan, sing liwat saiki gak enek tabrakan. Betul nggih? Bener. Mulane nggih ampun nuntut. Mula sami-sami ahli tarekah, sami-sami ngurusi ati. Warid sing dumugi zaman para wali songo, kalih warid sing dumugi zaman para ulama pendiri NU awal-awal, kalih warid sing dumugi zaman reformasi ngeten iki mesti mboten sami. Mboten senajan sing digundhunga padha hizib bahrine, hizib nasore padha. Tapi persoalan yang diberikan Allah tidak sama. Bahkan mungkin karena perbedaan iklim, perbedaan geografis, padha-padha maca tahlil, sing maca wong Irak niku mengke warid sing dugi mboten sami kalih tahlil sing diwaca wong Jawa. Mergo napa? Seksi sing nyekseni beda. Malaikat sing nunggone gak padha. Barang-barang sing lingkupi kiwa tengene gak padha. Lek teng Arab Saudi mungkin sing nyekseni pasir semonten katahe, tapi lek tahlilane wong Jawa sing nyekseni wit-witan akeh, tumbuh-tumbuhan pirang-pirang. Niku tasbih gak padha kok. Tasbih godhong karo tasbih wedi gak padha. Lah berarti nanti reaksi yang tumbuh dalam hati rohanine manungsa nggih mboten padha. Betul nggih? Jadi ya aja dituntut. Itu semua bukan soal. Artinya kok kudu ngene lah, aku lek gak oman warid piye? Enggak soal. Sing penting masih tetap kamu ada semangat greget untuk masuk pada wilayah hadrah ilahiyah. Niku. Mergo di antarane fungsine warid niku liyutahhirahu sakjane. Allah jugekne warid dateng mana sampean niku liyutahhira supaya nyucikaken sapa Allah. Ngoten. Hu ing kalbu oleh nyucekno bidzalika kan mengkono-mengkono warid. Dadi lek enten nuwun sewu, enten sego. Enten sego teng piring. Terus piringe niku dijukuk karo sing duwe sego. Apa segone dijukuk karo sing duwe piring dileh teng wakul segone. Niki mengke sing dugi teng piring napa banyu. Nggih, jenenge dikorai. Jadi tekane banyu teng napa piring niki mboten kok piringe diwadah banyu terus mboten. Niku dienggo isa-isa. Perlune apa? Perlune niku lek resik, engko pantes dideleng ning dhuwur meja jejer sego sing wis ning wakul. Betul nggih? Dadi ditekani warit iku untuk pencucian. Wa yuzakkiyalan supaya nyucikaken sapa Allahu ing kalbu hatta yasluha sehingga pantes bidzalika kelawan mengkono-mengkono nyucekno mau pantes apa? Pantes lil wurudi maring sowan sebo alaihi ing atase Allah wa dukhuli lan mlebu ila hadratihi maring pangarsane Allah. Jadi lek jenengan pun siap ninggal omah, siap ninggal bis, siap ninggal napa mawon pun ditinggal kabeh, sampean pun mlebu teng halaman pendopo niku mengke kalih satpame kalih ajudane
Sampeyan malah diduki anduk. Diduki sabun, diduki seragam baru. Kongkon adus. Perlune apa lek baradus engko lek sowan sebo ning Pak Bupati ben pantes. Dan pantes. Ora kok terus sampean roh anduke kepencut, wah anduke apik ya. Lah jedinge resik ngene ora kaya omahku. Nek omahku ki mblongkro kok to iki jeding kok apike ngene terus sampean turu teng ngriku lho. Nggih, mergo omahe ora enek porseline, gak enek keramike wong jugan lemah biasa. Jadi iki mlebu jeding pendopo kabupaten sing keramik gilap resik karena jeding pendopo arang-arang dinggo kan garing. Rumangsane iku dinggoni turu. Ora iku kon adus kon resik-resik ning kono. Memang lebih indah. Warid itu pasti lebih indah dari wadak-wadak yang biasa kita lihat. Mesti niku wong wiridan dipethokne alam iki. Sok-sok niku dikenali jin barang ngoten. Sok-sok mboten kabeh ngoten. Dan itu memang lebih barang anyar ya mesti luwih apik. Ngoten. Barang anyar mesti luwih apik. Ning omah wis bojo iki lho metu pethok anek perawan anyar ya rumah sana luwih ayu kuwi. Ya ora beda wong wiridan asale niku omah-omah wadak fisik itu terus karo Allah dikenal barang sing gaib, gek niku baru pertama kali mesti asik. Biasanya ra kuat ngempet terus cerita-cerita kan malah dadi fitnah. Nggih, kok niku ora kok dikongkon seneng teng riku, tapi kongkon resik-resik supaya pantes. Ngeten. Pantes napa? Supaya pantes sowan sebo dateng Gusti Allah. Mergo li annal hadrah. Karena sak temene suasana ketuhanan. Karena sak temene pangarsane Allah iku munazzahun maha suci angkuli qalbin saking sekabehane ati. Ati sing mutakaddirin kang butek bila asari kelan pira-pira labet duniawi. Jadi ati niku lek isih kebuteken kathah labet-labet duniawi, tidak mungkin itu nanti akan disuguhkan di hadapan Allah. Piring lek isih akeh cetene. Gelas isih akeh cetene. Gitu nggih. Isih kotor, mboten mungkin ta sampean suguhne tamu. Mboten mungkin, itu pasti dibersihkan dulu. Karena jenengan ajeng sebo teng Allah, kok atine ijek cecet tok. Lah niku karo Allah mesti diresiki. Nah, dalam rangka ngresiki mesti digrujuk banyu, digrujuk sabun, digrujuk klerek, digrujuk napa ngoten. Nah niku sedaya alat pembersih, bukan untuk disukai. Mutalawisin hadroh ilahiyah niku mboten purun nampa utawa harus bersih suci dari hati sing mutalawisin sing jibrat. Cara-cara sakniki ngarane apa? Jibrat. Cara bentar nggih jibrat. Gubrat. Mutalawisin kan gopak jibrat bi akdzaril aghyari kelawan pira-pira kotorane aghyar. Aghyar niku perkara sing sakliyane Allah. Lek itu masih memenuhi hati, gak pantes. Mergo aghyar niku mesti ngajake tenggene sing asor. Perkara sing sakliyane Allah niku mungkin pol-polane ilang. Lah nek perkara ilang ya wis dadi persoalan ya. Gak pantes to arep sowan ning Gusti Allah sing Allah niku ora tau ilang. Mboten. Kok ngarep sowan Pak Bupati kok persoalan sing dibicara men. Anu Bupati itu pundi? Dan sepeda motor kula niku kok kempes niku lek nambah teng pundi iki kecilin omongan. Nggih ta? Kecilin omongan. Mulane sak durunge ajeng sowan Bupati bisa dadi informasi-informasi sing lengkap sing luwih jembar maneh soal bupaten, soal kecamatan, soal pasar kono itu manajemennya ya apa ini. Lah, baru engko lek niku didudu warit-warit ngoten, mengke pas ebo mature niku ya matur bab sing gedhe-gedhe. Jenengan mboten nang donga ae sing arep ditakokne Gusti Allah persoalan Gusti niki awak kula kok lara kabeh niki tambane napa lho ya kecilin soal. Lane be Allah terus dilatih sik krana ngamal sampean sae lulus ditampa ngamal itu dikai pengalaman baru.
Ben berbicara yang lebih baru lagi, yang lebih penting, yang lebih jembar, lebih luas. Orang yang sing perkara wadak-wadak perlu perkara hikmah yang lebih luas lagi. Dikenalno alam jin, dia kenalno alam malaikat. Ora kok dikongkon bergaul karo jin. Ora dikongkon bergaul karo malaikat. Terus lali mboten. Tapi itu semua untuk nanti bahan pembicaraan nek pasowan. Ben. Wa idza innama auradahu alaika litakuna biwaridan aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wal yuharriraka min riqil asar. Kalau kesimpulan dari warid yang datang itu adalah merupakan alat untuk mendorong kamu yang suluk masuk ke wilayah hadrah ilahiyah. Kesimpulan yang lain, Syekh Ibnu Athaillah ndawaken aurada alaikal warid. Aurada wis nekaaken sapa Allah alaika ing atase sira. Nekaaken alwarida ing warid nur. Iku mau liyata salamaka supaya nampa sapa Allah ka ing sira. Ditampa saka ditampa min yadil aghyari saking tangane pira-pira aghyar. Selama ini kalau sampean sing nyekel sing ngopeni lah aghyar kabeh. Nggih. Adus resi ya diresiki banyu. Mangan diladeni bojo. Lah ngoten-ngoten mawon to persoalane niki. Lah niki Allah ajeng kersa langsung nampi panjenengan. Mulane terus dibedol sik. Perhatian jenengan ben ngalih, ben ora ublek-ublek ngurusi sing basa wadak-wadak terus diming-iming karo Allah nek barang apik sing luwih apik timbang dunya, luwih apik timbang dunya. Lah jenengan ben mriku ngoten nggih. Nah niku sik maksude napa? Niku mungkin jenengan badhe ditampi Allah. Lan sing luwih penting malih wal yuharriraka. Lan supaya melepas sapa Allah. Merdikakna sapa Allah ka ing sira dimerdikakna min riqil asari saking perbudakane pira-pira labet. Terus puji to kok labet memperbudak nggih. Wong selama niki kula sampean kan diperbudak labet. Keyakinane mawon sampai digupil penyok keyakinan kula jenengan. Sajane nek keyakinan sing utuh urip kuwi uripe Gusti Allah, urip diuripna Allah. Tapi sampean mesti gak wani urip gak ketunggonan duit. Ya, artinya kita diikat oleh duit itu seakan-akan sing ngupakara aku, sing ngepenak aku ku duit. Ya, nah oleh karena itu oleh Allah dibuat suasana lain. Gak duit-duitan tapi kowe iso urip. Buktekno. Nggih buktine. Nyatane kowe bangsa gelem tahlilan ikhlas tenan. Saiki kowe tak paringi ora iso turu 4 dina tapi kowe seneng. Maca Qul ping 3 weteng warak. Lha niku enten terjadi ngoten iki. Maca Qul ping 1000 niku bar maca Qul sedina suwi ora turu tapi gak kesel. Niku warit. Lataif ruhaniyah muncul dengan itu. Semangat metu. Nah, jamaah 40 dino berturut-turut. Ini Kanjeng Nabi nek jamin sapa sing kuat jamaah 40 dino berturut-turut. Gak kelangan takbiratul ihram imam dijamin perkara loro. Nomor 1 mlebu swarga. Dijaga sangka tumindak sing nyebabna mlebu neraka. Nomor 2 atine dibebasna sangka sifat munafik. Lho. Maksudnya apa dah? Kula matur ngeten. Kula tokne hadis niki. Mergi amal saleh niku ati niku resik. Nek ati resik niku terus kalau Allah taala amal ditarik-tarik dikai iming-imingan. Wis to. Akhire sampean mengke diparingi suasana batin sing wis gak melek, gak kepilut donya. Dilokne wong ya meneng ae, dilem wong ya panggah ngono ae. Ngoten.
Sampai nuwun sewu, saking tentreme atine nuwun sewu niki ibu-ibu terutama Bu. Saking atine wis mapan diming-iming kedekatan kepada Allah, iku sampai bojone wayuh bareng gak muring-muring. Nuwun sewu Bu niki kula mboten-mboten kok terus sampean kon gak muring-muring. Lah nek urung ngono ya muring-muring wong urung tok kok. Etok-etok sabar malah lara jero sampean. Etok-etok sabar iki mboten oleh nggih. Maksudnya niku ngeten lho. Ketika ini enten warid nalika jenengan ngamale ikhlas betul niku enten warid ngeten. Alah, tibake sayange bojo kuwi sayang demel. Ora kaya sayange Gusti Allah. Nah, daripada aku pengen roh rasane sayange Allah terus diganggu bojoku ayo ben wayo kono lho. Lho, enten niku enten. Ada lagi warid yang datang tidak begitu. Dia sadar. Ketika dia wiridan, aki padang ini ngerti. Masya Allah. Tiba olehku bekti karo ibu biyen keliru kabeh. Tiba aku biyen kedosan karo ibu, karo emak, olehku bekti gak tenanan. Tiba karo Gusti Allah aku didudune, mbok sok liwat impen barang. Tiba ibuku iki gelo karo aku. Lah aku nobati piye? Gak iso nobati nek. Delalah bojone terus wayu. Nah, bojo-bojone terus sadar. Iki ya wayuhe bojoku iki minangka piwalese aku biyen gak ngreken mak, saku genten gak direken bojoku. Ya Allah, sampean dadoske wayuhe bojo kula niku menika pembersih kula sabade sowan panjenengan. Ridho. Ngeten lho nggih. Niki pun mboten soal tuntut penuntut. Kowe bojo kula aja ana-ana wong mboten enten ukuran iki pun mboten enten. Wong bojo iki duduk Gusti Allah kok. Ngeten lho nggih. Pembicaraan iki contoh mawon. Mungkin yang lain ya saged. Kepemilikan. Mungkin wong liya lek sing ngalami wong liya wis diyeprak wong. Enek sawah kok sertifikat diapusi lurah meneng ae. Kan sok enten lho korone latilu terus moro-moro sawah niku dadi kae lurah. Lurah nakal. Lha betul dilawe meneng ae ora piye. Wong ndek malah beneran to enek sing garapno. Mergo apa? Warid sing teko, dia merasa bahwa sawah ki ngrepoti. Karena sawah ki ngrepoti, dibak wong beneran. Dan itu mboten digawe-gawe lho, Kak. Oleh ngono kuwi pancen enak warid sing teko. Dadi mboten kok terus dietok-etokno, terus ngerem-ngerem terus. Yalah timbangane repot ya ben digarap ngono tapi liya dina ngamuk. Niki asli, artinya asli memang murni tulus atine uline ngono kuwi. Bukan karena kecerdasan olah pikirnya bukan, tapi karena rasane banyak. Dia iki kerasa direpoti. Nek sampai garap sawah, lah kok malah sawah dipek lurah. Niku dhek pancen kerasa beneran. Mulane ambek lurah yo gak mangkel. Dan sami termasuk pemane ngepasi bojo cerewet. Mongko bojo cerewet iki dawuhe Kanjeng Nabi, bojo cerewet iki yo ngewangi ngresiki dosa. Maka nggih wong wedok sing cerewet niku ngewangi ngresiki dosane wong lanang. Lha saestu, Pak. Mula sangka niku lek ati niki pun metu warit sing sae, niku pemeh diomeli wong wedok mboten jengkel. Malah alhamdulillah yahmene diucek. Berarti mari ngene resik aku lho. Ngoten. Diucek niku pancen ya lara. Tapi ya meneng ae ora usah melok genten. Ngamuk terus sangkeme jeplak genten luwe elek. Ampun, men mendel mawon ae. Kala-kala kapan aku lek gak dindang-dindang bojoku lek kok kemelelet lah ora barbar. Berarti iki ngresiki sifat sombongku. Lha, ya jalek sadar ngoten, krana warit sing dugi ngoten, mboten enten masalah niku. Mboten. Dadi niku sedua ya untuk melepas warit-warit sing ngoten niku kali Allah Taala sebenarnya ada hikmah supaya kita tidak terikat oleh hitung-hitungan sebab akibat yang selama ini pun ngetel teng pikiran kula sampean. Bagi selama ini kula jenengan nek mikir ngene. Oh iki lek gak enek bapak, as gak iso ayem. Omah lek gak ketemu wong lanang wis ruwet kabeh bingung. Niki jenenge sampean diperbudak oleh hadirnya sang bapak. Terus karo Allah Taala dituki, duduk bapak sing mara.
tapi padangnya hati. Jret. Akhirnya sama jadi wong kendel. Secara upama diomongne blak-blakan secara ekstrim, tanpa tenunggah-ungguh kesopanan pergaulan, sampean muni ngene, ra taek-taekan ra bapak-bapakan. Wong wiridan ngene ayeme ra karuan. Cuma niku nek diomongne ngono tenan niku mboten sopan, Bu. Ngoten. Tapi hontok-hontoke ati sing nampa peparing anggal saking Allah itu bisa berkata begitu. Dalam rangka apa? Terlepas dari keterikatan selain Allah. Aku mau jadi budake bojoku. Aku pengen jadi budake Gusti Allah. Kau umpama aku saiki lagi bojo, blas ora ketok bojoku, aku mung sadar iki titipane Allah sing kudu tak ramut. Betul lho nggih. Sami kalian jenengan tadi mbok ngomel, mbok ora ngomel lang panjen iki ya ingon-ingon, ku ya tak ingonane lho ngono. Senajan aku ora melok duwe. Tapi karo juragan kon ngeritno, kon guyang, wis tak guyange ya tak ritno ngono ae. Dadi arep bengi arep nyelentak urusane dheke. Sing penting aku dititipi iki tekon ngingoni tak ingoni. Ujare juragan aku kon ngingoni. Dadi lek gopak kletong ya tak dusi, lek keluar ya tak golekno suket. Lek nyebal-nyebal ning pagere wong tak giring tak lebokno kandang. Jadi bojo nyebal ya tak giring tak kon mulih tak didik. Lho ngoten lho nggih. Dene ndek ngomel pancen sapi ngene ngowah-ngowah. Nggih ta nggih? Werken apa lek kebo yo ngowek-ngowek. Lek wedhus yo mbek-mbek wis penggaweane. Ngoten ya nggih. Lek kucing ngeong, ngeong lek wong wedok cerewet wis gawat ngoten. Lah nek wong lanang ngamukan iki kejawan Bu, ngoten lho nggih. Ora patek akeh omonge tapi ora selentak lho ngoten niku. Nggih ta nggih. Nek gak ngono terus meneng ae purik metu lho ngene wis biasa. Wis gawane wong lanang ngoten niku. Nah, itu semua persoalan yang sering kita hadapi tiap hari. Tapi kalau kita tidak terikat oleh itu dan kita terlepas, tidak diperbudak oleh itu akan berbalik menjadi sesuatu yang menyenangkan. Ngerti lagi? Berbalik. Orang kok terus guyang sapi terus karo ngamuk-ngamuk. Mboten. Wis pancen sapi ya ngene iki. Jadi nuwun sewu boleh wong bapak-bapak niku kok kopro sarung berdinggo salah tuh klumbruk ning pojane segawat. Pancen iki ramutanku dibiyekno neh ngoten. Nek niku niat sampean ikhlas niku dadi warit sing sae. Niku lah ya, dados hikmah saking warit niku sing terpenting. Kula panjenengan ojo sampai digenggam oleh tangan ahyar. Jangan sampai kita diperbudak oleh ikatan-ikatan asar. Asar niku labet saking ahyar niku wau. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun slametaken Allah, mboten kebujuk dening carane ngatur warit, tapi sadar lan nrimo warit sing dugi niku minangka kiriman saking Allah kangge sangu sowan wonten ngersane Allah Subhanahu. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi man bi yadihi khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.